aku numpak. Kuwi numpak kebo. Numpak kebo karo angon. Nah arep cukur kuncung numpak kebo. Kowe jamane nek pas aku cilik iki nek potongan rambut ki kowe keliran ra nang seganan kae. Pak sapa jenengane kae? Nah, Pak Mat. Pak Mat karo sing anu nggon arep TK kae njur sing cijine sing nggon Pak lor kae lho. Rada midun Nek sing lor Pak sapa kan? Ayo kae nek aku seneng nang lor nek Pak Mat iki dikerok wae seraine loro. ngisor ngene apa. Iki ora loro. Ngene lho. Maksudnya aku terus ketok bagus dhewe padha. Ngono iki. Biasane nek sing ngendung-ngendung ini kan disenengi wong akeh to. Heeh. Rai-rai tumbal kan Subur. beda cilikane dhewe anu to. Oh. Nganu ya to. iki kelingan to nek mbiyen dikucir jentir tengah kae. Wis sampe dadi kan kucir ada ya? Kucir mbiyen. Oh. Jadi gak perlu jadah bareng to nek dipotong. Pas ngetoke kuwi Heeh. jawabe jadah saeblek kae di Nek kan wis selamatan nek dodo nganu pitutur. Nek kan almarhume bapakne kan Muji ya. Pak Muji ki Pak Suji nganu. Senengane pitutur. Ayo kuwi pitutur Jawa nek anu ya kaya kejawen apa Pak Kas pitutur. Kuwi sing ana senggakane elae lho kae. Ha ya ha Ngono kae. Ning selawat kae iki selawat tok. ning Selawat Jawa ya. Selawat. Pitutur. selawatan. Jare nek dipotong ngono pas dipotong terus njaluk-njaluk apa ngono senengane apa ngono kudu ditukokke ngono. Dhisik senengane mendiro gambar ya dawe. Zaman cilikanku wis apa ya nek arep seneng iki Karo kopi niki kudu di anu ombe pinter-pinterane awake dhewe. Ah iya enak karo diseruput. Nek diseruput untuk dadi jeli. Desirput. Kakek Sugiono. Iki dengaran kok betah ya. Lah iki Jon Yono kok urung Ya tak seruputi guyon lah. Golek separuh kok seruput iki glenggang-glenggang kene. Nah iki masih kebak dhewe, gelas gede dhewe iki. Iki pengelak ya. Sing tak gaweke Pak Gun iki sesuk. Apa nih? Tenis gawe iki apa? Tenis gawe. Apa pas wong dodol-dodol wae Ah ning ngene iso ngene iki miring ngene. posisine. Heeh. Maksudnya gambare kan lebih Ngono ketok kabeh. le nekem kuwi sing kenceng. Kuwi ngono. Bagor nduk. Kuwi nekem kuwi sik kenceng kuwi krungu ora kowe. Ben goyang ngene iki. Kuwi rame piro to? 6 apa 4? Dudung ya. Rambi rombonge iki. Anu kamera. Papat yo iso menggani Jawa wis mampu. Papat. Papat rong Paling enggak papat tekan 6. papat mah. Mampu aku mbiyen nggo ram loro mampu. Kayak Mbak Kasi gede nek iki ya rame ya. Kuwi 6 8 ya Pak. Ya, 8 padha 8. ora mlinting wae wong ana